ijo kembange kenongo kembang mladi putih rupane duwe bojo ya dejo sembrono bojo telu kanggo saklawase putih-putih kembange melati ijo-ijo kodhong meniran karepe mono ya disayang yen tawe bojo aja dadi pikiran ayo mbah golane boyoke dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintah dari mata turun ke hati awan-awan mari keramas tak sureni kok mrujut wae dadi perawan aja nimat bareng tak cedhaki keramas maneh yo menyang Jombang mampir singon lemah kenang tak saponane ora sambang kirim mo ingon yen ora seneng piye carane yo etan kali lek kulon kali arep nyabrang ka ana uwote etan gati lek kulon gati arep tak tinggal padha abote Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah mbambae. Dan luar biasa Pratandha putra bandil budaya ora ngumpulne cah nom-noman. Iya toh? Wong tuwa-tuwa ya dikumpulne ya dupeni ape buka rumah sakit jiwa jarene.
dan kompak banget luwes Joyo Wijayanti putra Bandil Budaya. Iki ya toh diteruske sampai sore. Niki terus. Ayo toh, terus. lah separo ya ora penak toh sayangku, cintaku, matahariku. Disiarne, jenenge siji. Lek sing sitok gak wani aku. Sing pundi? Sing pundi? Sing bagus dhewe, gede dhewe iki. Oh enten. Gak wani. Mula kok kidul di absen. Absen riyen nggih. Di absen iku mari ngono njupuk kecik nek kene nggih njupuk sembako. Antri. Heeh. Nggih. Sing kidul dhewe sapa Cahayu asmane? Pundi nggih? Mbah Yanto. Kuwi aman, lek bengi. Yanti. Penggane seleb gabah. Sabah. Nggih, monggo dipun mirsani. Pripun kanipun benggolane bongotane para putra Bandil Budaya. Ayo. Aja meluk boyok. Ayo siapno boyokmu cak. Boyokku bandi mbak. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo. Suwe ora nate jamu godhong meniran. Suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran. Wes suwe ora nate jamu godhong sliki. Suwe ra ketemu temu pisan merati. Ayo ikbalane pacak golune digawe mbah. Iya gelender keluget iya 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 lumbung desa pratani padha makarya. Ayo di nupuk parinata lesung nyandak alu. Ayo yu padha nutu yes wis rampung nuli adang. Ayo kang datu mandang yen wis mateng padha madang.
lumbung desa pratani padha makarya ayo di nyupuk pari nata langsung nyandalu padha nutu yen wis rampung nuli adang Dotu mandang yen wis mateng padha madang langsung jumenglung seru imbal-imbalan langsung jumenglung maneker mangungkung suarane ngebak isa jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung langsung jumenglung seru imbal-imbalan langsung jumenglung maneker mangungkung suarane ngebak isa jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok tek gung iya ayo boyok nyang iki Mbah Dok lo iya iya pacek golune digawe Mbah aja kuwatir nggo bejeti Mbah Wedok ayo dalang sing lakoke kahanane dunya pancen werna-werna ana wangi wis gandenge apa pancen wis dadi cobane besi bendino mung rekoso tak lakoni golek pangan sak puluhan turut jarana mikir nasib kang ora karu-karuan golane Mbah aja kuwatir engko dibejeti Mbah Wedok
saiki marang Gusti. Ayo pacak golune luar biasa. Muga-muga pentas ing lelakon iki. Aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turang-turang. Aduh. Ayo Mbak Wedok diparingi mie. Ayo. Niku diparingi mie. Ngambara ing awang angelangut bebasan tanpa tepi narabase meko mando mibar miteri jagat Wulandara nglambara nggahi gagasan satemaki nongo nyimpi gayeng lah jauh khawatir Mbak Wedok siap mijeti boyoke Iya, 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 iya. Ada.
boyokku nyandi boyokku. Ayo. Ayo. Yo. Senang good. Keluk good. Ayo boyok. Pancen nyata kasiyate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak mriyang sida ilang temu ireng tombo lara weteng ati susah dadi seneng atas pulau waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata paring usada yo jos Ayo Mas Pete, ayo. Yo. Ayo, dengkule kuat ora iki. Ayo. Kalau ke ayah mongsa mene pungkasane tali katresnanmu
sedadyane yen aku dadi pepucanku melingono sliramu wis nate janji pratyo nanging apa saiki mung tansah gawe kelo ayo. luar biasa yo putra kandil budaya ayo mbah sambangi sawah ning lor lurung mbok menawa wayahe panen dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki apa ngerti jarine wis
jagung yen mendung tak sili capek gunung se alon ora usah kesusu ora nyusoni wae kok iya ta alon-alon sing nikmat nggih to Pak Joko lah nggih ayo sayangku cintaku matahariku jantung hatiku Syukur bisa nyawa bisa dadi rejewa ora ilang wonge padha masuk sayangku dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi asik ayo Mbah Nyaman gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak sili capek gunung campur cuma apa meja angka 5 monggo campur di sebelah kiri sebelah kiri campur ya Mbak Terima
kekek mencok neng tembok miber maneh mencok neng pari aja ngenyek ya dik karo wong wedok yen ditinggal setengah mati ya oye oh ya yo ya oye ya iyo lemah genang tak saponane abot enteng tak lakonane palang kekek mencot neng korup walang biru walange putih bujang maneh orang luyur sing duwe bojo ora tau kulon kali arep nyabrang rana wode etan gati kulon gati arep tak tinggal padha abote menyang Jombang mampir ngon lemah genang tak saponane yen ra sambang kirimo ingon yen ora seneng piye carane ayo baik dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Bengawan Solo riwayatmu ini jadi perhatian insani musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut enak ya
Yen kalem-kaleme nak tenan nok sayangku, ora usah kesusu. Malah tambah gayeng nggih. Heeh. Separuh apa terus? Separuh ra penak Mas Joko. Ya terus ngene. Sayang sik nak. Itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik hidup perahu putra Kandil Budaya. Yen wancine tansah dielingke wis wancine tansah nindakake atan mos kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran Salat dadi cagake ngagama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sitomak minah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngatone tindak mungkar magrib lan ngisa jangkepe prayogane ditambah salat sunai sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedhela sabar lan tawaka pasrah kang kuwasa yen kepengin besok munggah surga. Eyo putra Kandil Budaya yuk yen antine tansah didakake wis antine kudu tindakake atan mos kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran yo asino putra Kandil Budaya jos kudu tansah dijaga
ngerti ngatone tindak mungkar magrib lan isa jakepe prayogane ditambah salat sunai sesembrono iku perintah agama ya ngono